Ayo, mbokne mbek anake. Nek kadung ndelok TV wis setel suarane diganggu. Yo gantian ta, maca kat mang bapake gak diomani blas. Kakak kan mari kita coba kate mulai kok. Balane Ustaz. Kaya rame Persib main kok. Tak ganti lho, Daro. Ma. Ini ki lho. Wis gak uman aku. Kan ono. Ini aku titip TV itu. Ini kamar pawon wis tak kayak kabeh. Ini kali tak kayak layar sih gede. Beda-beda melok delok. Ya emang ya sampean kei, Pak. Mesti engko lek Raffi Ahmad liwat cek melok delok pisan. Raffi Ahmad sope, Pak? Yo Raffi Ahmad artis iku tah kok. Koncoe sampean kok artis-artis tok Pak. Wow. Yo iya, ajen bapak calon artis kok. Wong artis kok potongane kaya wong Soro. Lah jen aku latihan urip Soro kok. Besok lek wis soge cekak kaget, cekak medhit. Iso bantu wong sing Soro-soro kaya aku iki. Wong Soro kok latihan barang. Loh, ya mesti tah. Cek iso menjiwai tenanan kok.